sengok. Aku ganti. Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken nih. Apa, Mas? Niki anu. Acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Gitu. Dadi gelar budaya niku wis werna-werna. Ora mung wayangan wae, ning tausiah ya di. Dilakoni. Nggih. Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke, berarti acarane. Tondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Mas. Ngono. Oh, nggih ngoten nggih, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Acaranya banyak sekali nggih Pak Dik. Ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal ngono. Sikilmu abuh. Nyapa to? Hei aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken. Nggih. Niku ya wong. Loh, niki wong. Enggak dudu serintil. Niku wong sing memang seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Mulai Mas Ucep bajake sik. Bos, aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sampe niki lho. Dek sirinte wedhus sepiro. Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar karir sukses pokoke untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok kene. Sehat ya. Lah kaya bayi dolanan wayang ning pinggire risik golek. Mbok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngenang-ngene awet mau ora digadah. Dang, piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolote panggah ra gaduk. Lah iya to. Kene. Mama. Kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya. Iya, Mbak, niki ra ujube kangen-kangenan. Nggih. Pripun dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Yang mirsani banyak banget tumplek-blek nganti tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. Maksude piyayi kathah iki lho. Heeh, piyayi iki. Prasasat Klaten iki numplek-blek nang kene. Banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu enggak bisa bahasa Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk purna tugas beliau? Bu Sri, Bu Aja Sri Mulyani. Pun anu beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetap seduluran kalih kita keluarga seni. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap panjenengan Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten kok. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna dhateng Kabupaten Klaten. Nggih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Nah. Lah kok Cocok kula Mas. Nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, wis. Dikanti. Aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Nyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to kuwi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas, nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithikne nyelekit iki lho. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki Mas. Sik tau ya Robot kae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki wong iki lho pomone dilebokne koper lho gak leren mutilasi sik. Iki adile Mas Bayu. Siramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo, aku sini. karo Mas Panut. Kok Mas Panut? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada anci-ancian toh? Loh. Kamu nanti nganu aku ndak gaduk lho. Sileno dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu-ibu Iya, lho, iya. kok jenengan. Ngene. Masalah.
Alah ger. Wah, lah Dik kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu geblak no kuwi. ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo Dik. Ayo. Nah, ngono jumeneng ngono. Wis. Nah, wis Ben. Ya. Ya, gini. Ini kan. Ya, Ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Kok kaya padake padasan lho kan kowe. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene yo. Aku tiloke padasan. Lho ya Niken. Ini siapa kok lucu banget ah ya ampun. Niken ini siapa kok lucu banget. Oh, ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek Kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Matur lho, matur. Dikersake Bu Bupati niki. Saking tresnani Bu Bupati. Digaeke pegawe ning kene. Kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Iya, Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu Nik. Arep jangan Pamintaku. Nah. Arep Mas Uncek wong manis. Nah, ya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning tawang lho ya. Ya bane. Wau ya ning tawang. Ya, coba kayak apa? Dah. Ayo, Dek. Ayo dah. Aja ngono. Iki Lho aku iki uang lho. Mbak Niken arep bowo dadi terganggu. Lah aku kan digandrung. Gandrung kok meneng aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Ngene. Nah, ngene ser stepler. Dipangku. Nah, terus Ngono. Ayo. Wong lenang ngono. Tangan kene. Nah. Nah, Piye lho? Mosok kududing tok lho. Lelek ngene ra Ngene lho tanganmu. Geduding tok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kan jenenge wong lagi trubus. Ayo. Ya ning tawang. Ya. Terus mubeng neh. Ayo. Lumayan. Kati. Lumayan. Mbak Niken, Ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing wedok. Walik kowe. zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ora. Ayo pipis sembarangan. Asli. Ayo anget iki malian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo kayak. Ana. Yo, cahaya. Suamiku Apa bojoku? sesuk nek dhewe arep apa jenenge? Bar malam pertama honeymoon. Yo, Manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Iya. Apa rumasane niki bayangane iki ngingu anakan lutung ya. Kan iki gawean pula Ah, Mas. lha maning hotel ora gaduh kok. Niken. Ora anu kuncine. Kuncine dere itu buka kunci. Kuncine ora gitu. Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo lanjut. Kok sliramu sing golekke ngono kok ya. Iya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kowe. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek Picek. Uncek kok Ya ya ngono kok. aku. Ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang endi?
Aku ngenteni dhuwurmu, Kang Mas. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat wae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka, aku surga. Ya ora iso. Pokok ayo. Nek ngenteni dhuwurku entenono sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Oh iya, apik kuwi. Heeh. Wes, esuk siji awan siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ora ning alam donya. Ayo. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. Ose. Ose yo ada wayahe kok le senengane. Dereng to. Ya, Mbak. Kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit hati jenenge ya. jodoh kan. Rasa digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Kak Dewi ki padahal wis dadi keluarga serasi loh. Heeh. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nah Dewi ki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, ganti Mbak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Iso. Iya. Lho kok padha, Pak? Putune kok padake. Yo, lanjut. Santaka tani reki Melek ya wis umum, wis umum. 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 Kuwi ketoke laire bahagiane batine ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iya kok keplecok kok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tak tumpake Alphard. Alphard Ah, melok-melok paling yo nyewa. lawange buka dhewe kae ya Alah desa kur Lah, desa. niken, Kurak niken. desa. Adewe lo bandosa ya. La ilaha illallah. Lho iso buka dhewe tutupe. Nah, iso buka dhewe. Aja bandosa Alah, tok. enek kembange kae. bojo kok kaya Apa? ngono Kulkas pintu atas ngono lho. peti Tang esuk nduk kok anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. oh iya Ade mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Nggo sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah mas dirantai. melak to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, kok mulai wis nggo hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo Pak Niki tutuke. Janji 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 koe sumadat ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas. Sayangku, cintaku, lah tak kintung-kintung. Sayangku, Aku lah. lo kangen marang siramu lo bubuk. Bubuk. Bubuk wis jeneng kirek. Bubuk ki nama panggilan sekarang. Lah kowe iki sakmene kok kirik. Apa? Kirik kira cilik. Terus Lah kowe iki tuwa. mbok sing apik ngono Lah lho. ya bubuk. Nduk niken. Kekinian. Iki kowe ndek bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. Lah kok seneng, Pak? Iki Iso. iso ndolani wong susah kok. Piye contone? Contone ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu.
Oh iya. Didolani dhewe niki. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya. Lho iki lek didolani iki ngeten niki. Niki diputer. Uklik, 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 colke. Nyoba. Coba kan. Utire lho ndok niki. Carane ngene iki. Ngene iki. Gembur iki ya ta, enak puterane. Uklik, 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 colke. Aku jajal. Iki tonggo keparat tenan. Ayo. Uklik. Engko bablas nanti kok ngono ya. Engko karete pedhot aja keh-keh. Dicol nih. Colke. Lho pedhot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi kleru sing muter ki nek maju ki utirane ora ning kono. Gak. Ora tak melu-melu. Gula ikaten batu ya. Iki dibethot tenan no. Ayo lanjut Pak Niken. Munggah. Ini Nimas ingsun. Prasapa Uklik. Dua bojo dhewe kok nguklik-nguklik bojone liyane. liyane. Aku setia iki. Walak. Ben, kowe ngrasake. Kowe Mas iki Ujang. Dalam. Ngrasake di bojo galake ngene. Wah, Malah nguklik-nguklik bojone kancane. Nah, wis cilik neh malah. lah witekno Kowe kepiye? iki ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho ora. Ora ngerti tak kuwi lanang e. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya dokok kan. Lah kok sing duklik iki kene kok Ken. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung kaya. Nguklik kene kok kleru lho Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocahnya mangkat kok telangkup ning mburi ngene. Mas gareng ora pareng, ora gang. Yo. Lanjut. Yo kan. Ayo. Pandu iki kok. Bumi langit Pak Gareng. Jeng teng pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton wayang. Coba kowe gandeng Niken. Ayo. Coba yang apa nih ya. Mbak Niken. Lho kowe bojomu kirek berarti kowe asu. Masa bojo kirek? Kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek mati. Suntik dhuwur. Suntik. Yo lanjut menika. Yo. Tangis ing tias nganteni madang bulan Aku ya pengen. Nah, modiar ayo. Aku ya pengen. Wale. Kok malah coba takon ana ndak pundi ta Mbak Apri? Ndak pundi Mbak Apri? Aja gua bakal. Pak Papuk. Mas. Piye? Bocah jagongan. Lah, Masa bocah jagongan iki lho. Oh, eneng-eneng wae. Yo, langgame, Mbak Niken, langgame. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Apri. Monggo, ayo. Monggo, ya, Mbak.